Gini. Gini. Kadengaren bisa bebarengan gembyang tekuk penjalin nggih niki rak kaleresan mila wonten perkawis ngantos ngembet kalian kakang tekuk penjalin ya perkara niku perkawis Raminten menika rumah sunan Raminten kelengku anak kakang Paku Aja dan jero napa sampean napa kula sing si. Gembyang coba digosek rada maju. Maju kene, Nok. Halo. Karo wong tuwa kok halo. Halo. Aduh. Raminten. Bapak Sunan. Iya. Yeah. Kakang Gembyang. Wis ta ora stres ta kowe? Sing stres ki sapa lho, Kang? Kowe iki ngisin-ngisine nang dalan kok. Nguyang-nguyu dhewe, omong dhewe. Wis saiki perkarane aku tak takon. Niki rak ngaten to. Raminten iki seneng kalian tuwung. Iya. Lah, tuwung niku calone Mbak Yuni Raminten pun Surati. Surati. Nggih, anake pun Kakang Paku Aja. Lah niki ya kula elengke wong seneng kok karo kok kakange IP kira ya mboten bener to. Ning nyatane senenge niku tenanan. Lah ngantos Kakang Paku Aja niku murino nesu. Si niki Raminten diajar turun dalan nganti stres ngeten iki. Kayune wonten panjenengan apa mboten? Ah kula nggih nyuwun bantuan kali Kakang Tekuk Penjalin nyatane pun yo ora iso ngrampungi gawe. Tekuk Penjalin. Nggih, Bapak Sunan. Bisa ketemu karo dulurmu Paku Aja. Sampun. Ya wis tok kandhani, tok elingke akeh-akeh. Sampun mboten kirang-kirang. Ewon dene Kakang Penjalin tetep ngukui menapa ingkang dados pemanggihipun. Piyambakipun menika mboten gagas sinten kemawon. Iya. Butuhe pengen ngajar anake wis dilakoni. Raminten. Inggih kula Bapak. Wiwit iki kowe kudu manut karo Sunan Katong. Ya. Nggih ngestokaken dawuh. Kowe aja nganti pisan-pisan mbantah mengkomburine ngenani jodhomu. Ora teges aku nemtokake. Ya. Gembyang. Nggih kula Rama Sunan. Atilan pikirmu wiwit saiki ditata. Coba tekuk Penjalin Gembyang Raminten. Kowe padha semingkira. Oh, ngaten. Ayo. Siswa. Kowe padha semingkira sik. Sunan. Bocah mergo kula ngerti nek kahanan sampean enten desa Kaliwung. Wilayah Kendal nyen iki wis empu. Empu gentur tapane. Sing kudune kena kanggo tuntunan tulodo para muda ing Kendal. Apa meneh ing Kaliwung. Wiwit saka desa Tawangsari ning ewa semono Kakang, panjenengan kok malah gawe onar. Onar piye, Bun? Niki perkarane keluarga. Sing mesthi kula ora melu nyampuri. Ning kula wenang, kula wajib ngelingke. Jeng Sunan. Pripun? Yen perkara keluarga ora ana. Kakang Tekuk Penjalin Sunan Katong
Mereka niku keluarga. Nah, nggih, ngoten. Sakniki ngoten mawon. Penak. Nggih, Bun. Mengkir rembugan kalih jagongan monggo lenggah. Kula kalih panjenengan. Wiwit panjenengan nono Majapahit, kula ora ngungkap. Ngenani nggon agama. Agama niku agemane piyai-piyai sing wenang kagungan. Ning rikala panjenengan wis saguh kula ora meksa panjenengan ngrasuk agama Islam. Panjenengan nyuwun kalian katong kula ingkang kedah ngislamaken dhateng ndika. Kakang, Kakang Pakuwaja. Emut. Menawi perkawis anak raminten menapa panjenengan wis rampung perkarane nek panjenengan ngajar tulut dalan. Mpun. Yen raminten niku kula ajar apa meneh nek ora manut karo wong tuwa. Kula patenana wong niku dlondong kula. Dudu anak sampean. Astagfirullah, nyebut marang asmaning Gusti Allah. Nek panjenengan kersa nyebut marang asmaning Gusti kang murbeng kuwasa. Tak kira panjenengan akeh emute. Jeng Sunan. Niku perkara keluarga disingkirke. Ning kula kudu ngrampungke perkara niku. Ning kula kok pengin takon kalih sampean. Takon apa, Kakang? Monggo. Sampean ngalor ngidul bawa muti ora direnteng. Nggih. Niku cacahe pinten? Sampean takon. Nggih. Kula wangsuli nggih. Nggih. Niku pangerten kula. Jumlahe niku enten 99. 99? Nggih. Pipun? Yen kula jupuk swidak papat. 99 pian pendet? Swidak papat. Swidak papat. Menika tasih 30 gangsal. Manggone selapan. Benen eling-eling. Selapan dina niku 35 dina kanggo etunge wong Jawa. Nek benen eling. Dadi selapan dina niku 35. 35 dina. Saniki nek swidak papat. Nggih. Swidak papat niku kula jupuk 34. Isih pinten? Anggit tasih 30. Manggone sasi. Sasi. Sesasi niku enten 30 dina. Saman hitung. Nek sampean duwe tanggalan. Niku jumlahe 30 dina. Pripun? Saniki. Napa mleh? 34. 34 niku kula jupuk 22. Niku tesih 12. Manggone rolas niku manggone enten taun. Taun. Benya hitung. Wiwit saka Januari, Februari, Maret, April, nganti Desember. Niku rolas sasi. Punampun dibacutke. Nek sampean kepengin dadi wong tuwa, pengin dadi sesepuh kanggo tuntunan, nyen manggono ana tengah-tengah bener. Napa mleh? Nek 22 kula jupuk 14. Tasih 8. Manggone windu. Windu sewindu niku 8 taun. Sewindu 8 taun. Niku cathetane wong Jawa. Pripun? Nek 14 kok jupuk 7. Wonten dina. Minggu, Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Setu. Niku 7 dina. Pun ampun dibacutke. Dadi sampean ampun disiki kersane Gusti. Kulo kok pengen ngerti. Nek 7 kulo jupuk 2. 5. Manggone 5 niku enten pasaran. Nggih. Wiwit Wage, Kliwon, Legi, Paing, Pon. Niku 5. 5. Nggih. Pripun? Saniki nek 5 kulo jupuk 1. Enten keblat. Papat. Lor kidul etan kulon. Sampean kok aneh-aneh pitakone. Saniki nek papat kok jupuk loro. Niku isen-isen donya. Awan bengi, lanang wadon, legi pait. Niku loro. Nek loro kok jupuk siji.
kawula nyawiji kalian panembah. Sampai narpo Melayu enem putih siswa iya kowe tak wene ngerti rumangsa kewirangan aku ora arep ngajab perang ing antarané sedulur padha-padha agama islami ning playune Pakuwaja wi munggah ana ing Gunung Sentir sak cedake Gunung Dieng. Aku munggah ana ing Gunung Sentir kowe mengko nek ana apa-apa agak-agak mara ya. Wis mongso bodho. Pancen pinter kowe Sunan Kan. Ora teges aku kalah. Nanging pancen aku ngendani marang kowe Sunan Kan. Aku munggah ana Gunung Sentir, mbok menawa kowe ora bakal nututi marang aku. Kulo niku ora ngolok-olok. Kulo ora bungah. Kulo ora seneng. Kulo ora kudu gumuyu. Nek sampean ngarani kulo menang, atur kulo namung alhamdulillah. Nanging Kakang Pakuwaja, monggo dipun rembak kanthi sae. Wangsul wonten Kutharaja, menapa wangsul wonten Getas Pandean, menapa panjenengan arep ngersakke ana Panaraga? Dipun rembak kanthi sae. Tegese yen kula bali niku ndedher wirang. Nalaripun. Halo, Pakuwaja kalah karo Sunan Katong. Pakuwaja wedi karo Sunan Kato. Penyen ki aja duwe uni sing kira-kira durung ana nyata. Nanging ning panjenengan malah ngutek-utek marang diri pribadi sampean dhewe. Kula ora ngarani. Kula ora seneng. Kula nuding panjenengan wong ngluput niku janjane kula kleru. Ning Sunan. Yen kula bali kula tegese kula ndodher wirang. Kulo dadi geguyonan ing kabeh wong-wong ing Getas. Nggih. Milo. Ing papan menika menawi panjenengan dados pepalang kulo, yen perlu ndak singkir. Lho mboten. Yen ngendika aja kebacut. Pripun? Nek panjenengan ngendika sing kaya ngoten iku tegese panjenengan misahke. Nek peksane panjenengan arep misahke besok ana ing kasuwargan bakal kumpul niki wong. Sampeyan eling pusaka niki saking sampeyan. Rikala kula ndandosaken pusaka, nek panjenengan jujur, Gusti Allah niku mboten sami. Nggih, merga dalan iki panjenengan dhewe wong sing seneng goroh ngapusi marang awakmu dhewe. Jeng Sunan, pripun? Kulo nglenggono nek kulo salah. Pusaka Kiai Sengkelat ingkang adapur sabu inta. Nggih. Jeng Sunan pitados lumateng Pakuwaja kedah babar dados kali. Kulo percaya kali ndika. Nanging isturipun jeng Sunan. Ingkang kulo aturaken dumateng ndika niku tiron. <tuh-tuh>
niku tiron. Nah niki. Niki pun kedadian pun rampung penjenak agek bloko. Sak meniko penjenan nyuwun kula dereaken. Pun ngersanipun Gusti ingkang Maha Agung. Jeng Sunan. Mugi kalepatan dosanipun Kakang Pakuwaja dipun paringi pangapunten wonten ngersa dalem Gusti Allah. Kula nderekaken. Kula panjenengan untapaken. Nanging kula purun pejah. Nanging kula nyuwun Jeng Sunan pangku. Oh ngaten. Pinan kersa kula untapaken nanging panjenengan kula kedah mangku nguntapaken dhateng ndika. Nggih, kula mboten kabotan. Kula mboten kabotan. Monggo. Ma, waduh. Waduh. Yo. Aliwung